Aja lali syutinge bengi iki Duta HD Mundukan. Terus sone Mas? Sone era audio sound profesional. Jansen kok minuke kaya ngene. MC-ne Mas? MC-ne uncek, Nduk. Mas Petruk. Ya uncek ya Petruk. Enggak, diaturke Wisa Trisno para kanca Supranada Indonesia. Katur para tamu ingkang tasih kepareng lenggah bersama Supranada Indonesia. Mbak Erin Gentirono to. Nah, diratani. Oh nggih. Riyen nggih, Pak.
Elok-elok Kang Petruk. Kandhani Mbak kok, Erin. eh. Wah, jan piyayine ayu, apa-apa ya iso. Ya, terus? Terus piye to? Ayo condronen. Iki umpamane dadi bojoku. Terus mbak kon piye? Tak dol. Aja sembrono lho. Dol suarane. Oh, ngono lah digenahke. Suarane apik kok. Digenahke. Dol suarane ngono lho. Unjak Pripun Kang? sowan ana laladan mondokan Jambang.